Lajeng wingi wonten ingkang mundhut pirsa, bapak menapa bapa. Nah, menika nggih asring dados pradongdi. Menawi priyantun ngayogja ngendika bapa menika ngasoraken tiyang sepuh awit bapa menika kula cekak kemawon iki bapa menika garwanipun bibi. Nggih. Upami kula ingkang gadah anak nggih, gadah abdi menika abdi kula ingkang kakung naminipun bapa. Nah niki nggih bapak. Ngaten. Ning kersanipun nah Solo Surakarta nggih bapa mboten klepat. Ingkang leres pundi? Monggo panjenengan ngendika wonten pundi utawi ngendika ngagem cakrik pundi. Mboten wonten ingkang lepat. Menawi namung rebut balung tanpa sumsum pradongdi dibat kusir nggih menika mangke wangsul malih seneng-senengane penjajah. Awit rumin nika ngayogja kalian Surakarta menika mlengket nyawiji ning karana politik Devi Edimera dipun pisahaken sedaya dipun damel benten supados sami poyok-poyokan nek perlu sangsaya santer anggenipun nglepataken sanes penjajahipun mesam-mesem. Nika nggih saged nampi nggih ingkang kula pikajengaken nggih monggo panjenengan anggenipun. Nah, destar blangkon menika ingkang leres kados pundi? Ingkang kados kula menapa kadang sinten kula nggih Bapak Harso ingkang leres pundi? Menika napa menika? Nah, kantun cakrikipun. Nah menika malah wonten ingkang nggih kethu. Leres napa mboten nika? Nggih leres. Wong manut cakrik santri. Ngeten nggih. Kajawi menawi wonten dawuh benjing titi wancinipun wisudan Purnawiyata wonten seratan busana cakrik Surakarta hadiningrat cemeng beskap cemeng ngandhap upaminipun corak wahyu tumurun. Lah menika menawi ngagem ngeten nggih mboten pareng salah. Napa malih malah ngagem busana senam malah mboten pareng. Mongko leres menika saking inggil ngantos ngandhap nek leres nak menika busana senam. Nah jebul mboten maos menapa nika seratan sedahan menika. Setunggal malih monggo sampun cekap nggih. Kondur nggih. Oh nggih. Nggih, kula badhe ngaturaken napa nggih? Kirab penganten. Kirab menika wonten kalih rikala. Penganten badhe gantos busana saksampunipun panggih sawetawis wonten libur lan sanesipun kawas cekap penganten badhe jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing sasana busana. Kala wonten tembung ngoten nggih, manten dipun bedol. Saged mboten nggih? Ha monggo saged nanging prayogi dipun padosaken sing ora bedol, manten kok dibedol apane. Tegesipun kala wonten ing panggih niku rak wonten tanem jero. Iya tanem jero. Mula oleh ngajak nggih nganti dibedol, mbok beli ngaten nggih, pambedoling penganten dibedol. Muga wis kerasan ya dipun dherekaken jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing wiwara pahargyan. Nggih nika kirab kanarendran menika urutanipun monggo dipun serat. Nggih. Awit sak mangke rehning sampun klebet napa nika?
budaya-budaya ingkang sak sekecanipun ngaten nggih. Sak sekecanipun, sak kudune menika kathah ingkang nilaraken tatanan urutan kirab kanarendran. Bidal saking inggil badhe tumuju wonten ing sasana busana menika ngajeng piyambak Suba Manggala. Nggih, cucuk lampah. Lajeng wingkingipun wonten kadang kalih ingkang sinebat kadang Yudha Manggala, ya satriya kembar. Jejer kalih nggih. Wingkingipun malih wonten pawestri alit-alit kalih. Menika namanipun patah kembar utawi patah sakembaran. Wingkingipun malih menika wonten penganten sarimbit, mboten penganten putri, penganten sarimbit kanthi asta. Jumenengipun ingkang kakung wonten pundi? Sisih tengen, putri sisih kering. Terus mangke ampun ngatos klentu kirab ingkang kakung wonten kering wonten kiwa. Menika lepat dipun ngaten nggih. Nek kirab sing sakudune sembarang dingah monggo menika ngangge pakem. Sak wingkingipun menika wonten ingkang naminipun pangarih-arih. Pangarih-arih menika ibu-ibu kalih ingkang namung wonten pati sampun boten wonten, lajeng dipun gantos Ibu Pangedi Busana ingkang nuntun pelampahipun beblih sawanci-wanci wonten menapa menika busana ingkang brojol napa dos pundi nika nggih wonten udet stagen ingkang bodol lan sanes-sanesipun. Sawingkingipun malih menika dipun tata para putri ingkang endah sulistyaning warni ingkang sinebat Putri Demas. Cacahipun mesinipun nggih wonten ingkang kawandasa. Nanging karana menika ngomong ing swasana pados iritipun dipun damel namung sekawan. Nggih, sakwingingipun kadang para putri Demas wonten risang besan. Lho, menika wonten sederek-sederekipun saged. Nggih, nika saged. Namung menika ingkang pakem lajeng risang besan. Wingkingipun malih nembe ingkang pamangku gati sekalian. Jumenengipun ugi ingkang wonten kering menika ingkang putri. Lah menawi antawisipun tiyang sepuh kalian menapa menika? Manten Demas nggih menika saged dipun isi para kadang sentana. Malah kapara kangge supados regeng wonten ingkang ngagem busana-busana menika sederek-sederek nggih dipun lebetaken barisan menika. Manggonipun wonten pundi? Sak ngajengipun risang besan, sak wingkingipun Putri Demas nika. Menawi boten wonten nggih ingkang wingking piyambak menika kedah Rama Ibu. Wonten ingkang badhe paring panyarwi kejawi ingkang ngantuk pun wangsuli Rama kula ngantuk mboten pareng. Sinten ingkang badhe paring dawuh? Wonten? Wonten nggih. Nah, cak-cakanipun menawi sampun dumugi titiwanci tata cara kirabing risang panganten menika ugi wonten maneka warni ingkang dipun poles werni-werni nggih. Cucuk lampahipun wijil saking palereman. Wonten ingkang mawi dipun bawani kangge
wibawa maca patan. Wonten ingkang tindakipun menika piyambakan. Wonten ingkang dipun dherekaken para putri Dumas. Lajeng ugi wonten ingkang dipun dherekaken supados regeng mawi dipun poles ngangge mlampah gagan. Ngangge napa nika? Gending prawira watang. Nah, cucuk lampah ingkang sayektos menika rehning menika wonten ngajeng piyambak mestipun kapilih priyantun ingkang hanggadhahi wibawa kalenggahanipun ugi saged dipun bandingaken kalian bebrayan sanesipun langkung unju ugi anggenipun bebrayan saged dipun tulat menika menawi tuntunan saking keraton. Saboten-boten menika nggih pengageng keraton ingkang wibawa. Boten jogetan melampah biasa. Dan nika nggih nika wah bener nek sing dadi cucuk lampah. Dados cucuk lampah nika nggih boten sadengah priyantun kersa aja aku ah. Wong aku iki wong elek kok. Mbok dedekno ngono. Ganteng ngono kok nggih, nek gandengi pilih tanding nanging isin kula. Dereng saged sae pribadi kula. Nah, ini kok dipun pilih ingkang sampurna gesangipun wonten bebrayan. Awit menika minangka tuntunan anggenipun mlampah. Lajeng wonten pati kok mboten. Nah, pati menika sampun dipun poles garap seni. Mila gampil pundi kang garap seni kalih ingkang lugu. Nah, gampil seni nggih. Seni. Nah, menawi lugu menika ingkang boten saged beksa Mbah No nika dados cucuk lampah nggih sae. Nanging padatan ingkang remen seni menika ingkang dipun pilih ingkang saged beksa, saged kecul, saged nyanyi ngoten nggih nika nggih. Nah, mila ingkang kula cawisaken panjenengan ingkang rada angel. Sing angel, engko nek kepethuk sing gampang kersanipun gampang. Ngoten nggih. Nah, ugi sinambi menapa meniki tukar kawruh kedah kala-kala ngemutaken mbok bilih wonten panyuwunan saking ingkang kagungan kersa. Mas kula Mas Panatacara, tapi Mbak Panatacara, Mbak Pambiwara mangke cucuk lampahipun anggenipun gejol lampun ngeten. Panjenengan nggih kedah saged dilenderaken menika. Awit Pambiwara menika kedah ngenut keparengipun ingkang pamangku gati. Nika nggih, monggo kula cobi gendhingipun saged mlebet napa mboten menika. Menika napa naminipun? Grembeyangan. Nggih, grembeyangan pelok 6. Supados mangke menawi nyuwanten saged ngepasaken dipun kulinakaken ngaten nggih. Nika upami mboten gadah menika nggih gendhing sak monggo menawi wirawatang menika 6 pelok 6 ya panjenengan dipun setel sawetawis supados mangke ngengipun menika tasih kepireng. Mboten apa menika. Rene menika sampun dangu kula mboten apa nika pikantuk cakepan ngaten nika. Awit saba kula menika mboten awis-awis dugi tebih-tebih namung wonten lingkungan pati kemawon. Wonten Plangitan, wonten hotel-hotel menika nggih, nika mboten do ngginakaken ngaten menika. Kula badhe kula patusaken ingkang
Nah, cecawis menika nggih, cecawis dipun cawisi panjenengan nek kulino napa nika? Kulino nembang menawi sampun apal, monggo menawi mboten apal saged dipun bikak simpenanipun. Namung sak bikak-bikakipun dipun budidaya ampun ngantos napa nika? Ampun ngantos ketawis njingkleng ngaten. Nah, dipun napa diparingake mriki napa wonten HP napa dos pundi ngaten nggih nika. Nika badhe kula aturaken menawi ingkang angil ingkang kula aturaken kala wau ingkang cocok lampahipun ngangge garap napa niku garap seni ya niku garap seni cocok lampahipun mangke kersanipun beksa lajeng wonten napa niku wonten palereman mengko nek aku pas nembang niki jenengan siaga ampun pebet dumugi wonten ing sasana rinengga rumiyin nanging kendel wonten ngriku nggih galiak napa nggih mlaku lon-lonan. Nah, mangke nembe menapa menika? Nembe beksa kula iringi mawi beksan wirawatang. Nika gendhingipun kula caosaken. Monggo menika cocok lampahipun uger sampun ngeten. Nika sampun siaga ning ora ana besok pamane ngoten dipun janji rumiyin nika wonten wonten nedya mijil sang manggala nyasmitani sang ya propangare Prameswari tatan kanton wor selur mianggalang yuan urso campuh miang garwa kekanten tuhu lerate miang komo jaya pranyata kawuryan asri kaliah katingal cakut cukat trengginas lumaksaning suba mangkali nambah kalamun Totinandra kadya luraing wira tamtama. Dhateng gedhingipun Cigrak sasmita gedhingipun nggih Cigrak. Kadarita samono pusna tinarbuka wiwarani panti palereman. Ya jumanggah kanthi gagah kadang suba mangkaling lampah. Dasar dedeg pideksa pangawak Prabata Sembada ing griya datan mingkuh sarining pakiwa. Beranyak pasemone cakrak solah bawane wasis ulah kridaning beksa tur linambaran suba sitaning lampah. Sangsa caket nggih lumaksana mangkono hanyaketi sasana rinengga mangawi-awi asta casasmita bilih kirap panganten sigra kawitan. Kacarita samono wis dumugi titi laksana kirabing risang panganten kalamun Totinandra pindha kira-pira sang Narendra.
menika to warnanira ingkang den unggaring pahargyan tinon saking Mandrawa katon abyor mompyor candrane linaras ing Wardaya pindha Narendra kundur hangedaton satuhu Endah Asri Raras Kawuryan sagedipun paring kombangan utamane Sang Narendra Berbudi Pawalaksana sepisan Suba Manggala nggih Aniki sinten to ingkang sinaraya hanaung krida minangka pangarsaning lampah wenang kaucapno kekasih Ki Rais Sadewa mijil saking tlatah Dukaseti kelebet wewengkon Kabupaten Pati Bumi Minatani jroning lumaksana kanthi kebak ing pangarah-arah kajena sakedhap kendel tumuleh nganan kelawan ngiring mulat pengkrira katata lumaksana para jejaka tumaruna jajar kalih Yudha Manggala kala nggih sadaya kembar ingkang kepareng derek mujuki lumaksana bebasan rawe rantas malang putung miyak sekathing pringga bayaning marga tansah caos kayuwanan ing samarga-marga nggenya lumaksana Sang Pindha Narendra dalah Prameswari nata wikingipun patah sakembaran rembeg dedeg piyadeke kembar busanane kembar warnane pinaragan dening putri kalih nyang maksih timur mangkono ingkang awinastan patah sakembaran nadyan to dereng sepintena yuswa ananging sampun bangkit hangentasi karya mila jroning lumaksana nadyan to sinambi gegocikan parandene tansah akarya sengseming nala wikingipun manten mubyar pating galebyar pating kaloncar endah asri raras kawuryan lah menika ta warnanira ingkang minangka telenging pawiyahan mustikaning pahargyan risang pinangambil sarimpit kang angimba Sang Narendra dalah Prameswari nata haningih risang bagus kaca negara Atmajanira Bapa Werkudara lenggah dalem wonten ing Yodipati hanganti kang garwa Kusmaning ayu Rara Pregiwa putra pawestri Bapa Harjuna sekalian garwa ingkang lenggah dalem wonten ing Madukara samangke kawistara mandhap saking palenggan piniji sasana rinengga lumaksana ing ngarsane sangya para tamu alenging sedya amung ngarsa tumadah rumentahing pangastawa murih ing driya nggenya mangun bebrayan tansah hinayan dening Gusti ngamruping dumadi mahalas tresna lan asih satemah saged gayuh keluarga ingkang jenjem tentrem bagya mulya saklami nira wikingipun manganten Putri Dumas mangkono sawuntatira risang panganten sarimpit katata lumaksana para warara ingkang endah sulistyaning warni winastan Putri Dumas
menapa ta sababipun para putri Damas katata lumaksana ing sauntatira risang pamanten Sarimbit. Satu mengkuwerdi senandi pitutur luhur mligi tumrap risang pamanten kakung. Liripun nadyanto kathah gelaring wanudya ingkang sulistyaing warna parikedah kaungkuraken. Murih tansah saged adeg jejeg ngenya mangun bale wisma. Lajeng ingkang petiting laku Rama Ibu. Petiting laku Rama Ibu kekalihira ingkang kepareng tutwurihan jampang. Hamung paring pangulat-ulat kala mangsa ingkang putra betah pitedah Rama Ibu parikedah tangkep. Mangkono gini lambahira nggenya lumaksana wis dumugi sasana piniji sasana busana. Sigra malebeng panti arsa lukar busana kanarindran hangrasuk busana satriya tama. Sumangga sangya para tamu kakung putri ingkang minulya budi, kula dherekaken samya nyebar godhong kara sabar sawetara. Nyebar godhong kawis samya sabar sawetawis. Hangkerantu genira gantos busana risang pamanten Sarimbit ngantos dumugining titi purna. Wondene jumbuing swasana ngiras hangkerantu lampahing tata cara kula dherekaken ngantos sasu ing gending ingkang kapireng. Nggih, menika kula damelaken kirab kanarindran ingkang mawi suba manggala ngrumini beksa rumiyin. Perlu kawuningan pambiwara kala mangsa kedah saged mprabawa rikala menapa nderekaken kirab kanarindran boten pareng gecul. Nggih, boten pareng gecul.